Ayo. Iya. Iya, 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 iya. Yo, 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 yo. Ayo pakete kantri delaning trek sing para turangga cabe rawit. Ho, ho. Ayo nduk sing ati-ati cipta budaya indah. Ya lolo ya oh ya oh ya oh wah turangga cilik ya turangga cabe rawit Pak. Oh yo. Ayon kamya gawe kumun takon sarata rukun akeh kang kayung-yung dadi srata iku datang jemu nyawiji ing panemu condonge kalbu lampahi ayun-ayun ger lampahi ayun-ayun Katurang pinarana para ramu kanca-kanca kali turi. Yuk.
O do ha John lo sing song ya oh le oh ya you hey oh hey oh ha you up sama saya ger ya hae oh budaya urip nek kok kaya ngene asik ayo blek Mas Pramono iki tayangan yen awan radoyan mangan mok klisian
Ya ya ya. Ya ya ya. Yuk, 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 yuk. Hop ya, hop ya. Hop. Nah. Ho. Ya. Sutini ki mung teko, awake rada gembrot. Iya. Kowe nek ngendi pirang-pirang dina tak goleki ra ketemu. Digodho sapa? Apa kae kanggo klambi biru saja pantes ora katone ayu yen tak sawang apong guyang guyu jebulane anake Pak Setu apa bisa dek aku nyanding sliramu prawan desa anteng torya lugu awake cilik ora pati lemu ayen ora weruh ning sirah dadi kalu adek Sutini prawan desa anake wong tani ya Mas Dek Sutini yen guyu ora kuwati Adek Sutini prawan desa sregep ngaji Adek Sutini kapan bisa urip nyawiji jaluk apa dik bakal tak turuti lambi anyar bakal tak tekani apa jaluk gelang kalung sing gedhi waton sliramu gelem rapi ya kudu gelem kaya tuwek biyen ya ora biyen tau nom sapa kae nganggo klambi biru saja pantes ora katone ayu yen tak sawang amung goyang guyu aja bulane anake Pak Setu kapan bisa Mas aku nyanding sliramu bujang desa sing katone alah iki kuru saiki awake cilik ora pati lemu yen ra prawan desa
wong tani adik sutini ayen guyu orang kok mati dek sutini prawan desa asragat ngaji dek sutini kapan bisa urip nyariji njaluk kakak tak turuti klambi anyar bakal tak tekani apa njaluk gelang kalung sing gede wonten sliramu gelem tak rapi Hey, oh op, oh he, oh ya, just, yuk, look, hey. Lo yup oh ya oh ayo bergoyang bersama Jendro Budoyo. Tentunya ada Brigat Audio, Idola Audio, dan juga SGD GP Audio. Hey.
jangan tiali. He, ho, ye, hop lah, ho, goyang titik. Was ayo kirawas ya sing ati-ati oh jas akhir lo ya jas oh ya akhir